Lan kawus saking manjing kuping sanggan sang arum menuh gandaka capok nalika semanten sang topo gandur ngawi sangjaring para sata kuruwaning matring tapel wates negaring sila bentar pating bleber pating colot pating menjelang kaya banyu mleber ning daratan. Ondanging prawadya pala pasur tambur miyang suling pepandhen talutak mewah bandera kakandha mawarna-warna pindha jaladyan asri kawuryan Ladala Paman Arya kula nyadhong dawuh paman kaliyan Koko Prabu Baladewa
Ngawe ingkang raying Banjar Sungut wonten tapel wates negari Solo Bendar enten apa, Mas? Babet kula lajeng jamu, Mas. Ingkang putra Dele Pegati, Bagus Dewi. Kula cacing, kula cacing jamu, Babet. Kula cacing jamu, Babet. Babet ayo kula cacing jamu. Baik. Ingkang putra pun Cici Citraksa nyadong dawa, Mas. Ingkang putra pun Cici Citraksa nyadong dawa, Mas. Iya. Anak-anakku para Sata Kurawa. Aja kaget dina iki padha tak awik. Paman Aryo wonten dawuh nggih. Kendel yin oh nggih. Kula tak ndang karo adik-adik kula para Sata Kurawa. Ya nggih nggih. Dursasana wonten dawuh Kakang Prabu. Aku tak takon kowe. Nggih pripun? Iki sapa? Iki sapamu? Niku Paman Sengguni. Wis ro. Wis cetha, wis ngerti nek iki Paman Arya Sengguni. Nggih, pripun? Aku tak takon, iki sapamu? Iki sapane Kurawa? Wah, niku pepunden. Niku pepunden kula. Wis ngerti pepunden ora tak ajeni? Kowe ngerti iki pepundenmu ora tak ajeni iki kadang ibumu Gendari. Iki kadang ibumu. Iki kadang ibu Gendari. Lah kok kowe sebo wong tuwa ora tak ajeni joget-joget sekali dhewe. Nggih. Kowe ngerti luputmu ora? Ngerti ya? Nggih. Ngapunten. Ora mung cukup jaluk ngapura. Sesuk nenek sowan wong tuwa sebo karo Paman Sengguni iki ngajeni. Iki pepundenmu, iki wong sepuh, iki wong tuamu, iki pepunden. Wajibe wajeni. Nggih. Jogetan. Ngono bagus-bagus kok. Nggih. Kowe ngerti Gatotkaca? Kowe ngerti Gatotkacane Werkudara ora? Nggih, ngertos. Nek sebo timbali wong tuwa ora tau joget-joget. Ning nek enek tandang gawe merantasi karya, ora koyo dapurmu. Nggih. Jogat. Ngono bagus-bagus kok. Nggih. Ora munggah nggih? Nggih, ngestakaken dawuh. Citraksi ku ya ngono. Sowan wong tuwa timbali Paman Arya Sengguni. Pecicilan matane. Cenanangan biayaan ora ngajeni karo wong tuwa. Joko lho lah kowe. Mulane sowan Paman Arya Sengguni iki sing apik-apik wae. Drang tak cing ning, drang tak cing ning. Oh ya. Anggepmu kowe ya bener. Waduh. Anggepmu kowe Durmagati wae bener kowe nyalahke adimu. Mboten Kakang Prabu, mboten. Jogetan wae. Nggih, ora nggih. Kandhane ngerti luputmu ki ora njur sageleme dhewe. Nggih, ki wong tuamu diajeni. Nggih. Apa kowe? Mboten Kakang Prabu, mboten plirak-plirik. Lolok nenggolo. Nggih. Wis kowe meneng wae. Dursasana meneng. Oh nggih. Nyadong dawuh Paman Arya. Kula nyadong dawuh Paman Arya. Kados pundi pangandikanipun? Pun didhawuhi niku Man. Kula mangkel karo Kurawa. Apa adat saben kok ngerti timbali do kaya ngono. Nggih, pun mboten napa-napa nggih. Kula sabar Kang ngopeni Kurawa niku kula sabar. Nggih. Kula wis 100 sing petuk 99 mboten napa-napa. Ya iki ngene. Wigatine ngene. Jroning masewakan negara Sela Bentar, aku didhawuhi karo Kakang Menemban Durna sak bubaring masewakan. Babak anglayu jujulan usuli Petruk Kanrong Bolong kalawan Bagong Prapta ana ing negara Sela Bentar. Nggih, kepalengipun mula kang saka kuwi kerik lampit brungkat kimbul gajah. Gelar singa bareng Panakawan Petruk lan Bagong Undurna. Oh nggih manyetangen dawuh. Satama wonten dawuh. Nembang tengaraning para wadyabala. Kerik lampit brungkat kimbul gajah kabeh dikepiyake ngundurke Petruk karo Bagong. Nggih man ngestaken dawuh nyuwun pamit madal wasilan. Iki mengko janji Kurawa padha ra iso merantasi gawe. Mung ngundurke Batur, ngundurke Panakawan, janji doting gelasah. Wajar kabeh. Nggih Kakang Prabu meneng. Nggih. Roti kon meneng. Gak nggih. Dawuh ora tau merantasi gawe.
bendang-bendangan tulisan sate kambing diwaca. Menungso gedhe-gedhe lemangan. Nggih Kakang Prabu nyuwun pangapunten. Wisata makana nembangan tengara para wadyabala budana iman ngestaken dawuh man. Muntara kyana patih undanging para wadya bala samya saweka omyong swaraning pendheperi kubar gunangka lawan pasur tambur miang suling pepandhen dalu tak bandera mimaka kandha mawarna warna pindha jaladean asri kawuryan greg-greg swaraning kutha waneng remakala anyela kandera ana bikarku milar kusuma tali tahat ulacan cota cincing pangreng turangga kutha wustan kasamaran kabeh kena kapurba mung jer mung jer yaksa temahan pangorot saking pananggilan kolong kekolongan bubar kang samya ningali
Yo, dah. Sagong jijiki ora. Aku ngrungokke videone to setelke kuwi mutah-mutahe. Ya ora ngeceh to, Tru. Kuwi putra daerah lho, Tru. Putra daerah kan nek ming banjeli le maju ya ora apa-apa. Ha iya. Suruh Mamayu. Saya Sindro. Ngrasane tutu. Piye gong kanane kaya ngene iki? Ya wis kriwikan dadi grojokan guyon dadi tangi candro. Ha iya. Ning ewandene ambok kepiye wae kanane?
awake dhewe iki nglabuhi Ndara Pandhawa. Ya. Maju tandangi. Aning kae ning Sinuwun Mandura. Kowe wedi ora le perkara wedine iki ora. Aning kae ratu. Ngene ya Tru tak jarwani. Ratu ki ora selamake bener, ratu ki ora selawase iso digugu, ratu ki ora selawase iso ditiru. Ya. Ratu ki ya ning klerune, merga menungsa sing kedunungane ena lali salampes lan mati. Ning kae ndi Nenggala. Kowe wedi? Wedi, Kong. Mongko nek aku maju mungsuh Kyai Nenggala, mbuh kananku dadi apa? Wajan piye ya? Wah ngene iki sing marai kowe angel nyakinke kowe iki lho, Tru. Apa? Tak omongi ya, kowe nek wedi mati mungsuh Kyai Nenggala to? Heeh, bojoku isih enom, anakku isih cilik-cilik. Anggone ngasih aku mungsuh Kyai Nenggala, ngene. Nek kowe mati mungsuh Kyai Nenggala, kowe aku iso mestheke matimu mati utama. Lho. Sebabe, kok sik mati ki nang 3 perkara. Ha iki didelok. Mati kan nang 3 perkara. 1 mati utama. Ya. Terus angka 2 mati madya. Heeh. Terus sing ketelu mati nista. Mati utama ki sing piye? Matine wong sing labuh bebener. Ha iki awake dhewe iki posisine bener. Lho kok kowe iso mestheke bener? Engko sik to. Awake dhewe iki mbelani Ndara Pandhawa. Heeh. Lah, Pandhawa ki satria ingkang ngatoteken ati suci pepayung budi pece. Budi rahayu. Iki sok ngawur ora. Pepayung budi rahayu. Heeh. Lah iki awake dhewe posisi mbelani Ndara Pandhawa. Ha, sing mungsuh Kurawa. Ha nek ngasih mati mungsuh Kurawa, yakin bola-bali tok kowe nek ngasih iso maju mungsuh Kyai Nenggala. Mongko nuwun sewu, pusaka ki dayane gumantung sing gawe urip. Apa iya? Heeh. Ngono heeh. Ah terus sing keloro mati madya. Mati madya ki jalane saka lara. Oh, mlebu swarga apa neraka ki tergantung dhek tuwindake apa becik nalikane urip ning alam donya. Terus mati nista. Mati nista ki matine wong lalu. Oh, aku sok maneh ora entuk dalan padhang, ora tinampa sowan ngersane Gusti. Sok maneh manjing nang nggon kayu gedhe, nang nggon wit gedhe, nang nggon watu gedhe, pendak malam Jumat Kliwon dijaluki kei sajen dijaluki pesugihan. Kuwi mati nista. Aku wedi tenan karo Kyai Nenggala. Wis tak omongi to, tak baleni. Pusaka ki Nenggala ki digdaya karo ora ki gumantung Gusti to. Ora kok iso ngono. Sik to, nek pancen takdirmu ki mati ora merga saka Kyai Nenggala, taunana windanana kowe mungsuh Kyai Nenggala ora bakal iso kalah. Ora gene-gene ngono. Heeh. Ning nek kowe Tru maju mungsuh Kyai Nenggala, mungsuh Prabu Baladewa, kowe iso ngalahke. Kowe yakin kowe mesthake nek kowe ora bakal mati mungsuh Kyai Nenggala. Wah, kowe gleleng mungsuh Kyai Nenggala, mungsuh Baladewa. Wong sak Indonesia Raya ngerti nek Petruk menang mungsuh Prabu Baladewa. Oh, gleleng kowe. Heeh ya, Gong. Ning kaya ya ora mungkin. Lho. Awe iki gedhekke atiku terus kejloke sak kayange. Ha ya ora mungkin to mung sak kowe kok menang musuh Prabu Baladewa. Wis saiki ngene. Nek kowe yakin kowe ora arep bali, arep nglabuhi Ndara Pandhawa, mungsuh Kurawa, mungsuh Prabu Baladewa, mungsuh Kyai Nenggala, kowe tak pestheke, Truk. Yakin, Truk. Sumpah yakin kowe mati nista, Truk. Mati utama. Kowe iki ora ngedeg-degi to, Gong, ora ngedeg-degi. Wis pokoke nek nang Kurawa tekan kene tandangi wae, ora sajak omongan apik-apik. Oh iya, tandangi bareng-bareng ya, tandangi bareng-bareng. Apa dikira awake dhewe iki cah tipis? Hubungane apa? Apa dikira awake dhewe iki cah jiri getih wedi mati? Wis Kurawa tekan kene tutuki siji-siji. Ayo.
lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ronang kono magawa klarira angwang Ndara Kartomarma Petruk iya nggih bekti kula kunjuk Ndara Petruk tak tampa Ndara Kartomarma bekti kula kunjuk Ndara iya Bagong tak tampa enten napa kok semune methukke kali Petruk kaya-kaya wong nesu ngulat karo Petruk nun tak takoni pripun Ndara kowe apa wani karo pepunden lho pepunden sinten pepundenku pepunden sampean sing pundi kowe wani karo Bupun Bandurna ya ora lha nggih kula wani karo Begawan Durna mergo ning dasare apa Begawan Durna niku daya ora pantese ngundurke daya kaya Petruk mongko kula nuwun sewu kula niku sewanteng negara Sela bentar kula niku butuh kalih dawuh sinuwun Prabu Asmara Dewa ora butuh dawuh Begawan Durna mergo nuwun sewu sing duwe wewenang Purba lan Wasesa menika wonten ngastanipun sinuwun Prabu Asmara Dewa ora kok Begawan Durna ning kowe luput kula teng pundi kowe wani karo pepundene para Sata Kurawa kae wong tuaku kae sing tak ajeni lho lah niku urusan sampean lah kula rak senes rombongan Kurawa. Coba. Ngono truk ben siyat atine. Heeh. Semangkean sampean. Lho, kowe arep wani. Wani ket dhisik tekan saiki kula ora tau wedi karo Sata Kurawa. Kowe gelem bali apa ora? Nah, taunana windana ora bakal bali nek urung boyong Dewi Asmarawati. Kendaratane Kartomarma kelakon mati dening aku. Maju kak kecak-kecak sirahmu Ndara. Tangi Gong siap Ore salam budaya Oh salam budaya kok terus gletar ayo tangi Lestari budayamu Ya, ora kenek. Candak sih. Baik. Batur arepane. Waya. Adena goblok one biar kowe mutar mungsuh aku sambat kowe ups candak sirahmu nek ora iso sena ade sitra aman aja jarne yoga waduh ujung jari kelang rondane kalau apa ayo sambal to hat jebleske yar hut ya hut ya candak sirahmu ya ayo wah ya nek aju antara ya
Blok. Menengok. Ya mas, tak maju geni lho. Ana. Udus. Ayah, wat. Wah. Bagong. Wajari polongane rada amba. Kurang antem ora to. Urung. Balane. Piye lek mung antem ki? Yo sambato. Hat. Ja, ayo, kot. Hat. Ayo. Bugodo pecah jasmu. Jendro. Bendroku kok. Yo, saya hatut. Gajar ya. Oh, iki sekti iki. Aduh, banteren terus kebanteren. Ayah. Apa? Oh. Main jalanan pono ngawan Bagong kowe ngilani dadane Satama kowe. Ayo malsu kowe ra aja koyong ngono. Ayo arep ngopo mungsuh Kulawa ngendel-ndelke Petruk kakangmu kowe. Ayo mungsuh Satama aja takon dosa kowe. Tuprok kowe ora nyang-nyang tuprak kowe anggap ngopo kowe nyepeleki Satama. Tuprok. Ora ngawu gawar ngawur sageleme dhewe. Tuprok kowe. Tuprok. Ayo. Kowe tak antem kok malah nyah. Aku kok padhak ya apa? Kowe ngece karo Satama. Aja takon dosa. Ayo kowe malso. Kowe tak antem ngono kuwi malso. Malso ora malah meneng wae mendonong mripate. Tuprok.
Menang apa kalah mungsuh Bagong karo Petruk kawon man. Iyalah. Kowe iki ratu lho kowe iki. Kowe iki ratu toya tinalang lah kok kowe mungsuh Ponokawan kere-kere. Kowe mungsuh wong sekenge kok kalah. Nyatane kawon nggih kawon. Mboten sasok maido kalih kula man. Sampeyan ki wong tuwa ora ngerti tandange wong enom. Mbasan kalah sampeyan maido. Ya ora mokal nek Kurawa ora ngajeni karo sampeyan. Mergo tandang sampeyan dhewe kaya ngono. Coba jane kita takon. Sampeyan niku wis ping pira ngokon Kurawa maju? Kurawa kalah mundur sampeyan maido. Wis ping pira? Yen cacahe kira-kira 1444. Kurawa ki nek do gelem berkembang. Kurawa ki cara gelem pisan wae, pisan lho. Kurawa iso menang mungsuh Pandhawa, mungsuh Ponokawan. Pisan wae. Ayo mangakon dalange. Kurawa menang apa kalah niku tergantung dalange kok. Lakon teng pundi-pundi Kurawa niku ora bakal iso menang musuh Pandhawa pun. Mang titeni omongan kula. Janji dalange gawe Kurawa menang karo Pandhawa ora ditanggap man. Pun ngoten mawon. Ndadak sok maido cah nom. Wong senengane golek maido wae. Kurawa kalah ya kalah. Nek kalah ya berarti ora menang ngono kok. Satama mundur nangis ngapa? Sakit manah kula man. Welah. Ora kok kowe mundur ora babak kulitmu ora tatu. Kulitmu kowe kok aro nangis ki ya gene janjane. Kula niku bingung man. Kula maju mungsuh ketemu Bagong. Heeh. Kula antem, kula ken males malah meneng wae. Heeh. Malah mriko niku ngece kula nemeti kula ngeten iki. Iya. Terus cangkeme terus sikile tuprok. Kula ngrasake niku kok teng ati kula lara ya man. Bagong ngono kuwi karo kowe. Nggih. Kula antem mboten dirasake, malah Bagong ngan kula ngeten iki. Iya. Terus cangkeme sikile tuprok. Anggepe kula niku napa? Kula ngrasake ati kula kok lara banget. Ya ditabah-tabahke ya. Aku ngrasake atimu lara tenan. Nggih, Man. Lara ati kula, Man. Sabar. Inaloha ma'asabirin. Nggih, Man. Pun kula sabar ki. Ning kok saya rasa saya suwi saya ngece kalih kula, Man. Waduh, pun kula semanggake. Kana mundira. Nggih. Ora manjane tak takon. Piye? Bagong kula antem mboten males kok malah ming ngoten niku janjane pripun? Larah-larahe pripun kok dhek ngece kula kaya ngoten niku? Iyalah, Bagong kok ngerti ceritane ta ya. Walah kok mongko wis kuna banget. Pripun man critani man? Kula mang critani. Kandhane ra ya. Ngene tak kandhani wengko kon mesti gur nangis. Mboten, Man. Kula niku wong tatak, tetek, tetek tangguh-tanggun. Apa balen ana? Tatak, tetek, tetek tangguh-tanggun. Teteke iki ora sah. Ngendi gawa kanca-kanca waranggana wae kok iki. Kaya ngono. Pengen, Man. Ora. Mboten man niku kula mang critane niku janjane pripun? Piye ya? Bagong ngono kowe iki merga dheke ngerti nek kowe iki janjane mboten sakalih gumujeng. Ora aku kok gumun. Ponokawan iki kok ya do ngerti critane ngono lho. Pun crita mawon kalih kula. Kula mboten mungkin lara ati. Heeh. Bagong ngono kae merga ngerti nek kowe iki janjane aku. Pripun, Man? Kowe iki janjane anak jaran. Ora ngawur sampean. Kula ki anak pendhita kondang monyor-monyor.
Iya ning iki anak jaran. Bapakmu pancen pendhita ning ibumu jaran. Ora ngawur sampean. Ora ngawur. Ibu kula niku widodari. Iya widodari ning wujude jaran. Mbok bapakmu iki jeneng gesut tenan. Jeleh rasane wong apa piye ya? Kok terus golek jaran. Lah, ya ngono kuwi critane, Ngger. Edan keparat. Loro ati kula. Jebul tinemune bapakku. Sing jare pendhita kondang monyor-monyor pakartine sak ngisore dilamakan. Lah. Ora man, napa jaman dhisik niku dereng enten wong. Ya wis ana ning bapakmu ki jenenge sing amba. Ngono. Bapakmu ki Fury. Fury niku napa? Senengane karo jaran. Ora jaran sing ning omahku ning omahmu kaya asline ibumu. Lah. Ibu kula niku widodari. Widodari ning wujude jaran. Wis tak ngono wae aku lak ora kuat ngempet guyu. Keparat. Pripun Kakang Durna? Oh. Semanggian. Sapa sing ngandani Satama anak ibune jaran? Kula. Oh, sampean ki ngawur, ngawur ora. Satama niku mun cuwe kecilik ket laire ora mboten kula kandhani nek ibune jaran. Lah kok malah sampean kok kaya ngono? Sampean ki pikiran ora to Dipati? Kula niku wis suwe nyimpen wadi niki kali Satama. Lah kok sampean kaya ngono? Nyatane jaran ya jaran wae. Emang boleh setruprak itu. Iya. Oh, ngawur. Sampean ngelokke kali kula. Ngelokke wong nyatane sampean bojone jaran. Ki mang baleni sampean. Jaran, perat, jaran, perat. Jaran, perat, cangkeme perat diajar Gandamana. Jaran, perat, jaran. Apa ana pendhita kok rupane kaya manuk betet. Hus. Oh, ngawur sampean. Perat, betet, perat, betet, perat, betet, perat, betet, perat, betet. Kebalik. Perat, betet, perat, betet, perat, betet, betet anu perat. Syukur ora. Oh, sampean ki ngene kaya ngono ora. Satama niku aja mangkandani sing elek-elek kaya ngoten niku. Wong niku wadine wong tuwa. Alah, manuk betet meneng wae. Meneng. Tuprok. Ya Bagong kok iso ngerti ceritane niku nek ora sangkale sampean cincen gesut tenan tak ya ora. Oh, sampean perot meneng wae. Mawung perot, pate cangkeme perot meneng wae. Tuprok. Betet. Tuprok. Tuprok. Ora wurung kaya ngelokke dheweke dhewe anak Prabu Baladewa kula suwangan. Wah. Sri Baladewa Narwati duwenaris marane Kresna kalangkung tresnanira marang Japanon Cinawi. Oh, manus maning jajalan sekertaning pun iblis lanat. Ngono kawan Petro kowe ngemil seramu ngleleng pancakmu. Obrak-abrik karo Petro. Sawangen iki kridane rata Pantura Prabu Baladewa walat. Wah. Weh.
Apa terus gak mundur? Gong. Modar tenan iki. Modar piye to? Sinuwun Baladewa maju ngliga Kyai Nenggala. Mulu kan Petruk kowe ngemil sinamu gleleng mansakmu. Kowe mungsu adi-adiku kowe iso menang kowe lumrah kowe mungsu menata bandur legana Glandang Nenggala. Celorot metu saka nggone epek-epek. Mak nying. Sengengene mak celorot wah sulap Gong medyane tenan Gong. Piye kae? Kae pusaka kadewatan tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Aku duwe truk nek pusaka tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Ning ya kuwi jugruke gununge ngiwonengen. Apa? Wah, lha iki lho. Epek-epek kuwi nganti abang. Heeh. Wernane wis abang. Ki tamake gunung kial ngiwa. Kial nengen gendual. Lambemu kok ora. Wis kowe nek kowe ra wani mungsuh Prabu Baladewa, aku sing nendengi. Ora ngawur lho kowe. Ora ngawur lho kowe. Anakmu isih cilik-cilik, bojomu isih cilik-cilik. Wah. Isih enak bojomu isih enom, mongko bojomu bar-babaran. Ya wis kowe wae sing maju nek ngono. Lah kok kowe malah nyoroke aku? Hah? Truk mbok eling bojomu kowe umure wis 52 taun. Wo. Adi tinggal modar apa-apa lambemu Gong. Padake ora. Wis kowe ngene, kowe maju. Ngono. Lah aku lek nandingi Kyai Nenggala nganggo apa? Aku ki nandhi piandel apa-apa kok senane ora. Wis kenteni kono. Piye? Entanono kono. Tak jipoke pusakamu sing ngampuh dhewe to. Endi ya tak golekane sik. Liyane. Ah iki janji. Ah iki. Kuwi apa iki kok to gawake ceret. Liyane Gong. Wah jan wis anu wae terus. Piye? Kowe tak dandane cara Prabu Baladewa wae piye? Lho. Ora ngawur lho. Kowe ana Prabu Baladewa sing asli rene, aku delok Nenggala. Mongko nek ngasi kono nesu-nesu, wae kowe ta. Ayo rene. Ayo. Dapur Baladewa. Ayo tak jarene. Padhe kira wae iki ra iso nandingi kridane Prabu Baladewa. Ayo. Kowe iki lenang ya lenang tenan. Lah engko nek aku mungsuh Sinuwun Mandura sing asli, nek ngasi kalah ya wis. Sing penting kowe wis wani nandingi kridane. Ya. Ah, ngono rak gagah, arep kudu ngember. Ora iki engko nek ngasi Baladewa sing asli reti ya wis truk. Apa dikira kowe iki cah tipis? Kok cah tipis? Goleke pusaka Gong. Siap. Wis ki gleleng. Iki kaya ngene iki kok. Ayo do ngarit lur. Iki apa iki kaya ngene iki? Liyane kok dadi bola pengaritan. Ki wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aturina dumateng para warga bilih nyenjang-enjang kerja bakti. Beto pacul kalian cetok. Kuwi apa? Feedback. Anggo feedback barang liyane iki gah kaya ngene. Kaya wong arep siaran. Ah iki wae. Pedang kok ngececeng kaya ngene. Ya ora ngono ta, Truk. Wis iki wae andalanmu wae. Endi? Andalanku wis ah. Ah, wis iki wae. Iki ampuh iki nggo nyolong degan ping 3 ra konangan. Ya. Maju mung saiki. Mungsuh Kyai Nenggala bendhoku apa dikira? Wedi mungsuh Kyai Nenggala turah wani. Heeh. Sumbari, Truk, sumbari. Manus maning cacalan seketaning pune iblis lanat. Kaya wujud nata mandura mungsuh.
Nata Mandura Prabu Baladewa sing asli banget. Wah. Manusmane jajalanat. Lah kowe iki dadi ana wujud Nata Mandura Prabu Baladewa kowe kembali karo pangwasaku. Kowe nglembelo siramu keliling pacakmu kowe ora pasuryane Nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk lah kowe teko dadi entuk sandhangan Baladewa kaya ngono. Ora memper niatase sandhangan ratu sane Baladewa kudu ember. Ane yo to goleke ember to gong ora. Wis anake kuwi kok wela. Kowe ngligo bendro apa kowe bakal iso nandingi kridane Kyai Nengkala. Iki pusaka kadewatan tamake Gunung Jugrung Skorasat. Lah kok to sepeleke. Sing dadi nyatane wae. Nyatane Nata Mandura Prabu Baladewa wis tekan kene. Mungsuh Nata Mandura Prabu Baladewa pindha wari. Aja takon dosake bendho diktetak nyolong gori ping 3 ra konangan bela. Kowe ngembela siramu keliling pacakmu ora arek pasuryan Nata Mandura Prabu Baladewa. Tandha ana Kyai Nenggala kowe iso menang mungsuh Kyai Nenggala sebat lamamu 20 taun. Ki Lurah, sinuwun kendel sinuwun. Sare. Ampun Mang Pisah, nika ratu niku lak sirnakne. Wela. Keparat Sinona Asmaradewa mboten sadhe pisah. Niku panos maca calanan muri niku iblis larat muri niku kula sirnakne Pawiji Nenggala. Ampun Mang Pisah. Nika sing sampun nyitra Kyai Erawati. Erawati dasmu. Truk wis badar wae. Wela, ampun Mang Pisah sinuwun. Ampun Mang Pisah nika menungsa ora tatanan. Strayala binatang keparat September, Oktober, Januari, Februari. Sampun kersa kendel mboten? Nggih. Sampun perkawis mriku sampun ngantos dipun damel regejekan. Mindak mengkin mbebangeri asmanipun ingkang abdi pun Asmaradewa. Ning nuwun sewu sinuwun. Nika menungsa nika wis wani kembali kaliyan Nata Mandura Prabu Baladewa. Nika menungsa sing wis wani nyidra Kyai Erawati. Kuwi kaya ngono kuwi. Sampun. Sakmenika kula aturi sareh. Saren seger niku sareh. Kula aturi sareh. Sampun. Kelurah Petruk nempataken penggalipun ingkang sae. Diteni kowe. Ngopo? Panjenengan sunarep kundur ning negara Mandura ning Taman Keputren methuke karo Yayi Erawati. Ora ngawur kowe. Truk. Wis bojone wong. Bahaya kae engko nek ngasih nesu-nesu. Bojone Sinor Mandura ki mung siji. Wis. Iki ember entuke ngendi gupak semen kaya ngene. Ngene wae malah apik. Iya ora. Nan nyadong dawuh Sinona Asmaradewa. Nuwun sewu sinuwun. Bapa Penemban Durna kula wonten pundi? Wonten mriku. Jebul tinemunipun Bapa Penemban Durna sampun sayah nanti kredanipun ponokawan-ponokan mriku. Sampun kula aturi sareh kemawon. Nggih, kados pundi sinuwun? Kula pikantuk atur saking anak kula pun Asmarawati. Nggih, kados pundi? Mugi saged katampi dening paduka inggih sinuwun ing Mandura. Bilih anak kula pun Asmarawati purun dipun mengku garwa dening sinten kemawon. Maten calon temanten kakung saged tambatang cangkrimanipun anak kula pun Asmarawati sinuwun. Kakyat trisang kapiranguri nanggul kinampet kempet dosang retaning bawana ilah jagat dewa Bathara.
Kula sampun saged nampi pangandikanipun. Sinuwun Prabu Asmaradewa maling sakmangke kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kula enggal-enggalan nyuwun pamit. Nyuwun pamit kula badhe wangsul wonten negari Ngastina. Nggih, ngantos atus. Kula badhe matur dumateng anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Bilih piyambakipun kula dawuh supados ambatang cangkrimanipun ingkang putra inggih Dewi Asmarawati. Nggih. Surti ting ati-ati. Kula palam puja santi. Nggih, nyuwun pamit madal masilan. Sinuwun Prabu Asmaradewa. Nggih, sinuwuning Mandura ndherekaken tindak Jengkar Paduka sinuwun. Aku krungu yoga. Donggirang ki rasane kok gatel yang. Ya kono melu wong girong rombongan. Sapa to sing girong? Ya biasane. Aril. Oh, moh. Lah ngopo moh? Sengake wonge. Lho. Sengak ki to. Ah ya wis. Angger sinden nampa saweran prengut. Dalang nampa saweran prengut. Karepmu ki kepiye? Heeh ta. Ora ngeling-eling ngendel-ndel ki angger dolan ngalor mesti mulih gawane pakan kok. Heeh ta le. Nganti wah pakan ki, pakan kalonjana keban kan tak ya mung digawani kuwi kok, Truk. Heeh ta. Aku ki sapiku, sapiku ki arep mangan kalonjana wae tuku kok. Kamu sangka digawa ning Karangmaja kabeh. Ha iya. Menen aku judeng ngadeni wong siji kuwi. Ha iya wis. Sedulurmu lho kok. Sedulur. Ora apa-apa ding ngitunge. Iya, hitung-hitung sedekah. Iya. Apik apa anggepe kek kon sedekah terus ngono. Ora ngono kuwi to, Gong ora. Manuh ora. Ayo, angger tilik ngalor mulih nggawa bagoran kacang. Ha iya. Ora ya nggawa kalonjana. Ha iya. Heeh ta, heeh. Lekmu parja kae, Truk, jan nganti jengkileng. Lah apa ayo cangkale ngopekke pakan kuwi. Angger ngalor, golek ramban, Dik. Golek ramban, Dik. Ah, jan nganti. Ha iya. Ora apa-apa. Ngono-ngono ya kudu diopeni. Diopeni arep gedhe mangane tok. Ha iya. Ora apa-apa. Sak ora-orane iso nglumpukke ikete seragam, Truk. Ha iya. Angger bar wayangan, ayo ikete, ayo ikete. Heeh. Ayo sing bis. Ha iya. Gak aku suka ketuan yo. Ora kok ngece. Wo. Heeh. Ki lurah sampun anggenipun sami gojekan. Nggih, menika sanes wekdalipun goro-goro. Oh nggih. Aku lho tak goro-goro sakniki mawon apa? Nggih sae kemawon. Ning kula pripun? Lah nggih melu goro-goro. Nembang, rujak jeruk. Dindingane telu sepira, Gong? Ya, semontene nyadang ning tengah awan. Coba sampean nembang. Mboten saged iki lurah. Ha iso ya ora.
Mboten saged iso apa ya coba. Ngedang. Oh, wis kuwi angel truk nembang kuwi ora wong budaya kuwi. Kuwi kudu wong budaya wis ora satok nembang. Heeh. Sinaos kula menika sanes seniman kula nggih sok ngrungokke radio kok ki Lurah. Napa? Adiloka. Weh. Sanga-sanga nggih. Pripun sinuwun wonten dawuh napa? Miturut aturipun anak kula pun Asmarawati nggih. Calon temanten kakung menawi nedya ndhaup kaliyan anak kula pun Asmarawati kedah saged inggih menika ambatang cangkrimanipun anak kula pun Asmarawati ki Lurah. Oh. Kok langsung tok gongke? Lah ora arti cakepane apa? Oh nggih. Menawi ngaten sampun tetela dawuh paduka sinuwun Asmaradewa. Sampun cetha dawuhipun Dewi Asmarawati malah sak mangke kula kepara nyuwun pamit sinuwun. Inggih ki Lurah ngatos-atos. Nggih ning niki kula nyuwun nggih ngebis. Nggih ngeresaken pinten? Mboten sae kelase mawon, sae kelase minimal nggih 350. Sae kelase kok minimal 350. Inggih menika wonten sak wontenipun menika kageman jenengan melampah saking mriki dumugi negari Ngamarta. Alhamdulillah. Sampeyan niku repot-repot Lurah. Ngaten. Demung 20.000. Napa niki? Sampun niku amplop turahan. Weh lah. Mbok kalih niku mawon mbok sing amplop anyar wontenipun namung niku. Oh nggih pun mboten napa-napa. Ora njaluk truk ora. Mawon sinuwun kula nyuwun amplop kosong sinuwun. Kula foto kula kirimke bojo kula. Mboten wonten menawi kosong mboten wonten. Oh nggih pun. Sampun kula nyuwun pamit inggih Lurah Petruk ndherekaken ngatos-atos. Nyuwun pamit nggih sinuwun wah. Entuk ngene iki ayem terus. Arang sinuwun. Kula dongake munggah haji. Nggih.
tapak sineblak manut geganjangan Temas Sirna. Sinampu dening Sarate Sang Hyang Arga ingkang nedheng manjer wonten tengahing wengi. Nalika semanten dupi pinuju katingal mompyar sumunar tejane anenggih adeging kraton negaring Pulo Gedhah Kencana papaning Nalendra gagah piteksa nadyanto asipat mengis anenggih Nalendra ing Pulo Gedhah Kencana Sang Nata Prabu Gendra Surawati nalika semanten sineba sang janing para abdi dalem wonten sak madaning masewakan negaring Pulo Gedhah Kencana sinebya Kilurah Togok uga Kilurah Bilung datan kanton Sang Kyana Patih nalika semanten kagat sajroning penggalih nata ing Pulo Gedhah Kencana Sang Prabu Gendra Surawati arsa medhar sabda ingkang dereng kababaring lisan. Ngaluhur dasar gagah warnane pun Kanjeng Sri Narapati Raja kang abala ratu kontaputamaning agung jagat dewa Bathara. Ya bandaku ya donyaku ya bondo bandaku dhewe ya donyaku dhewe ya amal-amalku dhewe. Nang brul mek meyong terbelu sengup wong wadon. Wong ayu wong manis walah. Ora ana wong wadon ingkang ketuka isa ngrubuke bebeteng jiwa kanalendranku aja mung sira Yayi garwaning pun Kakang calon garwaning pun Kakang Yayi Asmarawati. Banget kon membondo marang menggalihku wekasan nglumpruk tanpa daya kapandhuk rasa tresna ingkang bobote tan prabiduk nyangga bumi. Nganti bingung nggonku napake marang kananku. Nggonku napakake lawan jejerku minangka Nalendra ing Pulo Gedhah Kencana Prabu Gendra Surawati ingkang bakal mengku garwa kawan sira wong ayu denok doblong. Iyalah. Ayo, Yai tampanono katresnanku, tampanono rasa tresih tresnaning pun Kakang Yayi Asmarawati. Lung. Hei. Ngapa? Ketoke iki kok nuwun sewu. Sinuwun Prabu Gendra Surawati iki nek miturut pengendikane ket mau esuk pasewakan tekan iki wis 11:30 kok kaya ngene. 11:30 apa? Lah apa? Jam pira? Ayo jam 2:30 Oh iya. Engko gara-gara mang menit wae ya lho. Sak jineman terus budal tunjung tratebang. Iya.
Tenane. Tenan. Do nyicil ayam kowe doan. Iya. Rencana ya rampung ki paling ora jam 5. Aja to. Nganti kruyuk laler. Sajake Ratu Gustimu kae gandrung-gandrung. Kaya nyebut jeneng. Sapa kae mau? Asmarawati. Kowe ngerti? Blas. Lho. Biasane sing sok kenal wong wedok-wedok ki kowe. Ayo nek Asmarawati aku ora kenal kok. Anake sapa? Mbuh kowe omahe nang perumahan ngendi? Aku ora weruh. Mbuh profesine apa? Ijo-ijo pautu kira. Wis. Lambemu ora. Nuwun sewu nuwun. Sampun kinten kula badhe cumalena nunggel pangandika panjenengan. Nanging kula nuwun sewu. Wonten ing parapatan agung menika mboten wonten wanita ingkang namipun Asmarawati. Wontenipun inggih namung kula ingkang abdi pun toga kaliyan bilung kalih Rekyana Patih ingkang sowan ngabiyantara ngersanipun Gusti kula Sang Nata. Nanging sabab napa dene paduka paring dawuh mekaten. Wah, la salah. Ora nyangka lak kok tembungmu manis manuhara. Jumbo kelawan wujudanmu kowe wanita ingkang sulistya ing warna. Mula banjur kowe munjak atuh marang ngersanipun Kakang. Iya. Waduh. Lega penggaling mun Kakang. Embane kaya wong ketaman pepeteng kepapak obor sewu biar padhang trawangan atiku. Cahayu. Ayo. Mumpung dina sak mengko ora ana nayaka punggawa Pulung Gedhang Kencana ingkang padha sowan ana ing negara Pulung Gedhang Kencana. Ayo. Ndak kanthi manjing marang pagulingan. Laden ana prantanipun Kakang ora sandadak duwe rasa tidha kang dadi atimu. Kowe matura, kowe njaluk apa? Watana ora njaluk sandrang karo pangan. Wah, kleru. Watana ora njaluk tumuruning Sang Hyang Rembulan ya Sang Hyang Candra mesti bakal tak pinanggani. Apa kowe njaluk kanggo nyamping emas ginebeng, kowe njaluk suweng ingkang gedhene sakurengan jago? Matur marang Prabu Gendra Surawati. Waton kowe gelem diwengku karo dening Prabu Gendra Surawati. Sing dadi panjalukmu mesti bakal tak pinanggani. Ajan wis keliwatan iki. Ah iya. Wis kaya wong kentir. Kowe lho sing muni kowe lho nek nesu aku ora melu-melu. Ora apa-apa. Aku mangkel suwe-suwe ngrungokke lho. Ket mau esuk kok ngrungokke wong gandrung. Lah iya. Nuwun sewu sinuwun. Panjenengan mangke nek kados ngoten niku malah mboten sae ketetusanipun. Jernyatanipun kula nuwun sewu. Wonten mriki menika namung wontenipun namung ingkang abdi pun togok. Wontenipun niki kula togok sinuwun. Menika ingkang abdi pun togok sampun ngantos panjenengan gadahi sloga ingkang kados mekaten. Monggo kula aturi emun Purwadasena. Monggo Gusti kula aturi enget. Monggo Gusti mumpung anget. Monggo Gusti kula aturi emut. Monggo Gusti kula aturi ngemut. Emut Gusti, emut mumpung anget Gusti. Ora kaget to? Kaget. Dikon emut malah kaget. Ha iya. Dikon emut malah ler. Ora apa-apa wis sekarang pirang-pirang bengi kaya lho. Manus maning jalanan sekretaning banu iblis lanat. Gok, Dun. Lho kelingan to kowe. Wis ora ngalamun. Ha iya. Ilung. Dun. Awar takon karo kowe. Pripun Ndara anu sinuwun? Lek kulungku ning dampar kecara iki mau wis ketabuh pira? Kejam pira? Lah lampun kejam wau sadurunge limbukan. Tekan sepriki. Lu menyang endi lungane Asmarawati? Asmarawati sapa? Wong enten niku mau namung kula kalian Toga kok sinuwun. Saja mun taplek kinentap tuku yayasine pe. Netra kocak ngondar andi.
Gok, Nun. Etan kemarat manus maning jajalanat werti ora kados pundi nuwun. Nggonku ngimpi diladeni dening wong wadon sing jeneng Asmarawati. Nggonku ngimpi diladeni dening wong wadon sing jeneng Dewi Asmarawati. Kowe ngerti kraton negara Sila Benar? Kowe ngerti ora? Nek enten jenenge mesti nggih enten papane, nek enten jenenge mesti nggih enten wujude. Lah iya. Nalikane aku nendra ora pangling utawa kira-kira kurang luwih 7 bengi kapungkur ya Sabtu hari kapungkur aku ngimpi diladeni dening Dewi Asmarawati. Wekasanipun rasaku nak sandang. Aku kepengin goleki marang Dewi Asmarawati. Ayo to, Kok. Kowe manjing ana ing ali-aline Prabu Kendra Suropati. Ayo tak kandhi ngidri jagat nganglang jagat goleki marang Prabu Asmarawati. Tak jaluk saka wong tuane. Nek mboten angsal, nek ora entuk tak colong. Lho nuwun sewu. Niku pakarti sing nista ning Manggi Mulya. Sebabipun dasaripun napa nuwun sewu. Sebab aku nyolong lawan Dewi Asmarawati bakal tak mulyake, ora arep tak sengsarake. Uripe ora arep tak sia-sia. Nanging uripe Dewi Asmarawati bakal tentrem anggone dhaup karo Prabu Kendra Suropati. Ora bakal tiba ning Madasuri, nanging bakal tiba ning Kasur Babun. Oh, langipun mboten napa-napa nek kersane ngoten. Gok wonten dawuh. Lunat. Ayo tak kandhi. Manjing ana ing ali-aline Prabu Kendra Suropati. Aja nganti Nayaka Raja Punggawa saka negara kula gedhah kencana ingkang melu lawan lakuku. Oh nggih, mundhak mengko nyerimpeti lan apa kang dadi panjangku. Oh nggih, menawi ngaten monggo kula dherekaken. Diwalik sanga sik ora? Rasah wae. Oh nggih. Neka-neka ora. Monggo sinuwun kula dherekaken. Ayo rasa susi nganglang jagat kok. Nggih, monggo. Wonten dawuh sinuwun. Orondanana kanan Prajanegara ing Pulung Gedhang Kencana. Panjenengan ingsun bakal mboyong putri saka negara Sila Bentar. Oh nggih, ngestaken dawuh. Kula tansah mawantu rawuh paduka ngandhi Prameswari wonten Prajanegari ing Pulung Gedhang Kencana inggih menika Dewi Asmarawati. Ya. Entenana ora suwe meneh bakal ana Prameswari sing jajahi keprabone Prabu Kendra Suropati. Nggih, wis ngono wae aku tak budal. Ndaraken Jekar Paduka sinuwun.